Iki aku arep review jajanan jenenge ronde. Iki sorry iki lek rada guyu-guyu. Sing review ruwet kok. Kita coba. Bahane sik ya. Bahane iki enek jahe, gula abang karo lempah-lempah lainnya. Iki enek kacang-kacangan enak iki. Pas hawa adem iki wah anget iki lek tinggi apa? Kita coba. Jadi lu bunder-bunder iki arah-arah jeneng iki. Jerone enek kacang tambah gula. Enak iki pokoknya. Coba lagi. Justice lah. Kita enak pentol iki. Pentole bahane teko tepung kanji. Enak pokoknya. Kita coba. Justice. Pamela tambah taos. Payo. Kamu malah basa Jawa ya? Wis, makasih bolo.